sampai ajal menjemputku, ku selalu mencintamu, menyayangmu, engkau tulang rusukku. Hingga di surganya Allah, ku ingin bersamamu menjadikan bidadari cintaku. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ayo para sedulur, kita dukung channel budaya Raka FM Purbalingga dengan subscribe, like, komen, and share. Semoga Raka FM Purbalingga semakin sukses dan jaya. Amin. Terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillah, alhamdulillah. Alhamdulillah rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala asrafil anbiya'i wal mursalin, sayyidil ghuri mukhazzalin adh-dhahirin gabin fi'atin qalilatin ghalabat fi'atan kasaratan bi'idhillah, wallahu ma'asabirin. Subhanaka la ilma lana illa ma'alamtana innaka antal alimul hakim. Laqad ja'akum rasulun min anfusikum azizun lima'anittum harisun 'alaikum bil mu'minina ra'ufur rahim. Hasbiyallahu la ilaha illahu 'alaihi tawakkaltu wa huwa rabbul 'arsyil 'azim. Amma ba'd. Khadratal muhtaram wal mugharram, para alim ulama, para kiai, alladzina hum warasatul anbiya, ingkang sanget kula ta'zimi, kula hormati, kula pundi barokah miwah ilmunipun. Wonten ngersane para muallim, para murabbi, para masyayikh ingkang sanget kula ta'zimi, wa bil akhas ngersanipun guru kita sedaya, ngarsanipun Romo Kiai Haji Ahmad Baidowi sedaya kulawarga besaripun wonten ing Yayasan Mambakul Ihsan, tansah kula hormati. Dewan Asatid Asatidah ingkang sanget kula hormati, para santriwan santriwanti, santri putra harapan bangsa, santri putri harapan kami. Allahumma ingkang tansah kula hormati, para sesepuh pinisepuh aji sepuh kasepuhan ingkang pono ing pamawas lebdo ing pitutur pangembating praja pandampan tuming kawula dasik songsong agung desa Karang Ujo kecamatan Kerta negara Kabupaten Purba, saking pemerintahan kabupaten atau yang mewakili tansah kula hormati, saking Muspika Kertanegara Bopo Camat sak perangkatipun sedaya tansah kula hormati, Polsek Koramil sedaya ugi ngarsanipun Bopo Kepala Desa wonten Desa Karang Pucung, Bopo Kepala Desa sak perangkatipun sedaya perangkat dan seperangkat alat salat dibayar sah. Para rawuh hadirin hadirah rahimakumullah. Allahumma ugi mboten supe saking Ranting Karang Pucung ngarsanipun Dewan Mustasyar Suriah Tanfidiyah Ibu Muslimah Fatayat GP Ansor Banser tansah hormati, rekan-rekanita Ibnu PPN ingkang tansah kula tresnani. Sarang-sarang pucing ngarsa dalam Allah Subhanahu wa taala tansah paring pangalembono tahmid sesarengan biqaulina alhamdulillahi rabbil
Salawat salam tercurah kepada baginda Kanjeng Rasul Muhammad sallallahu alaihi wasallam ingkang kita sedayan Tuhan tu syafaat bincang wonten yaumil qiyamah. Allahumma ditegasaken kalian Abah Abah Ahmad Baidowi wau ngendika bahwasannya wong tua punya tugas. Di antaranya tugas orang tua wajib maring anak adalah ayu'allimahu alkitab, alkitab ae alquran. Mulangaken kitab Quran maring anak wajib wong tua maring anak. Kadangkala anak ibu matur kali kula, Gus tanglet ya. Jere jenengan wau ngendikane mature jenengan wajib wong tua mulang Quran maring anak leres. Tapi Mas ya, kula niki bukane ora teyeng, tapi ora pede. Ora percaya diri mulang dhewek Quran maring anak. Ora pede-pede kaya ngapa ibu bapak maring anak wajib mulang Quran minimal suratul Fatihah. Lu ditakoni, kenapa ngapa wajib minimal minimal wajib Fatihah? Mergane ketika wong tua bapak ibu mulang Quran maring minimal Fatihah menika mengko bocah bakal mengamalkan suratul Fatihah ingkang 7 ayat menika. Bocah mengko gede ngelakoni kewajiban seorang muslim Fatihah diwaca sedina sewengi sing wajibe ping pitulas. Oh iya, subuh waca pindho. Niki nembe sing wajib. Subuh diwaca pindho. Duhur diwaca ping papat. Ngasar diwaca ping papat. Maghrib diwaca ping telu. Ngisa diwaca ping papat. Urung ketambahan barendung aya Fatihah maning, urung ketambahan sunah-sunah sembahyang Fatihah maning. Sing wajib minimal bocah mengko gedhe maca Fatihah minimal ping 17 niku nembe sing wajib. Selama bocah maca Fatihah, mien nalikane anak cilik-cilikane bocah diwarai Fatihah. Bocah dolanan, yuk deh Fatihah deh, nirokna ibu, nirokna bapak, bismillahirrahmanirrahim diwaca Fatihah, diajarakan bocah ngerti Fatihah, kenal Fatihah, paham Fatihah. Selama bocah nang pikirane ana memori Fatihah, besok wong tua seda esi seneng nang alam kubur, mergane tinggalan tanduran nang alam dunia esi anak, wujude au ilmi nyunta bangubihi, ilmune bermanfaat. Allahumma. Mulane beja-bejane wong tua bisa karena anak, pun sengsarane wong tua bisa juga karena anak. Wong nyata nih kulon jenengan senajan ulin esih nom urung tua banget lah ya Raina lah ya. Kulo wau tanglet tinggali Pak Yai Ahmad Alimuddin. Gus jenengan is dua anak pira. Juta koni anak pira. Kulo bojo beurung duwe. Kulo nike si kuliah semester ya mandan akeh. Ya bupira lah ya mandan akeh. Kulo kelahiran tanggal 17 wulane wulan 4 wulan April taune 2000. Ula lahir nang alam dunya. Berarti seprene kulo nembe urip nang alam dunya nembe 21 tahun. Insya Allah ngesuk 17 April 2022 insya Allah gue genep 22 tahun. Gutul tekan bojo ya selawai tahun lah. Gue mungkut tenang baik kenang apa bojo api kayak umur selawai kok anak terangakan Kanjeng Nabi pinten selangkung dah tahun yuswanipun garwa Sayyidah Khadijah. Anak wong Jawa kenang apa bojo apike selawet taun mengko anak mengko nggih mengko. Shallu ala Nabi Muhammad. Kabeh bakal mati umpama
Ulin ditawani, jenengan ditawani, Bu, Pak, jenengan tak paringi duit 10 juta wengi kiye. Tapi ngesuk mati. Kira-kira gelem apa ora? Kenapa menungsa tawari mati ora gelem? Itu memang wajar dan naluri manusia. Wong nyatane Quran wis menyatakan bahwa menungsa kue karepe emoh mati, wegah mati, berlari dari yang namanya mati. Gusti Allah maringi dawuh kalian Kanjeng Rasul Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Pripun dawuhe Mas? Alamin. Ya uhailal juwal karomikan arana swarga mangkane utuh maine uga oleh ya Rasulullah salam salamun alaihi ya mangke. Nabi Muhammad qul innal mauta alladhi tafirruna minhum fa innahu mulaqikum thumma turadduna ila alimil ghaibi wasyahadati fayunabbi'ukum bima kuntum ta'malun. Gusti Allah maringi dawuh dateng Kanjeng Rasul Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kekasihku Muhammad, kandhanono karo masyarakat Karang Ujung Kertanegara Purbalingga Jawa Tengah. Kabeh umatmu dikandani Muhammad bahwa menungsa kue sugih kaya ngapa, ampuh kaya ngapa, sekti kaya ngapa, kalintang jayaning perang kaya ngapa, tetaman tumbak lakak-lakak nguyuk taman patremes semrim tamling tantedias kaya ngapa, sing jenenge menungsa ganteng kaya ngapa, ayumu tenanan ora editan gawe aku kedianan kaya ngapa, sing jenenge wong wani urip kudu wani mati, walaupun farroya firru menungsa kue karepe melayu menghindar dari yang namanya mati, dan menghindar dari yang namanya mati adalah sebuah kewajaran.
itu wajar, lumrah tur patut. Contohnya apa? Contoh ibune bapak ke tengkarang pucung sirah pating krengep. Ngerti pating krengep? Ceno-ceno cekot cekot sirah puyeng, ya Allah. Anaknya perintah ke nganan dul tukang nabodrek. Itu dalam rangka penyakitnya ditambani ben penyakitnya mari tur kulon jenengan ora gampang mati. Pribun mas? Oh nggih. Oh sinyal diunggahkan mali dikandeli yeah. Pokoknya nek mikir main ngajini suwe ege bay Allahumma niku nopo nah pating ruwel nah ben. Ben. Sallu ala Nabi Muhammad. Walaupun karepe menungsa adalah menghindar melayu moh mati itu wajar. Mulane ulin ora kena sumengah sombong apa maning takabur pede dumeh esih nom. Jere adoh sekang sing jenenge mati. Jere siapa? Tiang Mesir dawu al maut kami selina rojil. Yang namanya mati gambarane kaya kelapa. Maksudnya aku beri we deleng kelapa. Yang namanya mati diibaratkan seperti kelapa. Sing ambrol kembangnya manggar ambrol ya boleh. Gede sending beluluk tiba ya apik. Cengkir tiba pirang-pirang. Sing kiring ora tiba-tiba anak. Jebule kecepit blukang. Itu gambaran hidup manusia. Kembange urung dadi apa-apa, esi paribasan cara menungsa esi nang jero weteng 7 bulan, 8 bulan ambrol wadahi softtek akeh. Ki ora iklan lho ya. Nembe lahir dipundhut karo Allah kadang. Remaja dipundhut karo Allah pirang-pirang. Dewasa mulai dewasa kadang sing tua ora nyong ora ngomong lho. Tapi itulah gambaran manusia, emang yang namanya manusia seperti kelapa. Mulane kon padha eling, tidak ada kata esi nom, esi ayu, esi glowing. Oh. Anggo skin karang kandel kaya ngapa 7 meter kaya ngapa skin karang. Ora ana jaminan, wani urip kudu wani mati. Mulane mulyane wong tua tekan ngalam kubur bisa juga karena anak. Sengsarane wong tua tekan ngalam kubur pun bisa juga karena anak. Contoh mulyane wong tua karena anak, contoh ketika bocah lari-lari menika pada seneng Fatihah, pada seneng Quran, pada seneng sholawat, syukur-syukur ngaji ngaos nderek ngalebaro kakeh ngilmu teng mambaul ihsan. Bocah ngerti Quran, ngerti hukum, ngerti fikih dan sebagainya, tata cara neng sholat ana hukum-hukume ngerti, mereka ngaji ngaos teng mambaul ihsan, ngerti perkara ilmu agama, perkara ibadah dilampai dilakoni ngerteni. Besok anak ninggale sedane kapundhute wong tua, nopo anak nang alam dunya gelem dongakna wong tua. Malam Jumat terutama gelem kirim yasin tumrape wong tua. Ya Allah, kula kirim Fatihah ganjarane kagem wong teng sampun seda. Ya Allah, ya Allah, kula kirim yasin ganjarane kagem wong teng sampun seda. Bismillahirrahmanirrahim. Wa ma li ala mudul ladzi fadarni wa ilayhi tur. A'attahidu min dunihi alihatan iyuriddi rahmanu bidurrilla du'ani anni syafa'atuhum say'aw walayung inni idallam fi dalalim inni amantu bi rabbikum fas. Allahumma pun sengsarane wong tua bisa juga karena anake. Maksudnya ke priwe ketika anak tinggal nang alam dunya wong tua babar
jelas. Orang mulang Quran, orang mulang agama maring anak, orang rumati pendidikane anak, orang rumati agamane anak anake. Man taraka waladuhu jahil kullu dhanbun amilahu alaih. Sampai ajal menjemputku. Jadi terus napa lagi ya? Sampai ajal menjemputku, ku selalu mencintamu, menyayangmu, engkau tulang rusukku. Hingga di surganya Allah, ku ingin bersamamu menjadi kan bidadari cintaku. Sallu ala Nabi Muhammad. Man taraka waladuhu jahil kullu dhanbun amilahu alaihi. Man taraka waladuhu, sapa wong tua ninggalake anak nang alam dunya jahil dalam keadaan bodoh. Wong tua seda, wong tua kapundut ngarsane Allah, tapi anak kejor-joran nang alam dunya, wong tua lepas tanggung jawab pemulang agama maring anak, wong tua emoh ngurmati pendidikan anak, besok wong tua ninggalakan anak nang alam dunya, anak nang dunya dalam keadaan jahil, dalam keadaan bodoh. Bodoh cara bahasa Inggris adalah the goblok. Orang ngerti perkara agama, kenal Quran beora, maca bebabar blas, kenal karo kanjenge biarang-arang sholat watan, rindu karo kanjenge bebabar blas. Nopo dosa-dosane anak nang alam dunya dibrukna dosane maring wong tuane. Mulane dadi wong tua pangapunten tanggung jawab ora mung nang dunya tok tapi gutul akhirat. Mulane ayu'allimahu alkitab, tugase wong tua diantaranya wajib kepada anak, diantaranya adalah mulangaken Quran maring anak. Insyaallah barokah wonten yayasan Mambaul Ihsan menika dadi wasilah, dadi lantaran lare-lare kula jenengan kanca-kanca kula wonten ing Karang Pucung Sakukuban mriki lare-lare sasih ingkang saleh salihah alim alimah Allahumma niku. Siji, kula jenengan kudu eling, kula jenengan besok bakal mati. Yang mendoakan wajib pokok adalah keturunan kulon jenengan mergane anak. Anak ditinggal wong tua, putrane almarhum tenggene kula Gus nggih. Jenengan mungkin mimpin tahlil nggih, nggih insyaallah. Darusan nggih, nggih insyaallah. Kula mangkat. Gak wong pira Mas? 40. Oke. Giritna tangga-tangganya pada mangkat kepungan. Tahlilan. Darusan 40 tiang kumpul melu mendro akan almarhum. Ketika kula mangkat gutul ngumayang, gutul griyane sing kesribahan jere kon melu ndonga, jebule bareng acarane arep mulai diwiwiti, arep mulai dimulai niku, jebule anak-anak almarhum pada nang jaba ngumah bagi-bagi snack. Akhirnya kula mandan ngambek. Cara siki ya parane miki ngambek, nyung ngambek. Mutung. Mas, pripun Gus Jagung? Lah pripun, kula niki sibuk bagi-bagi snack niki mbok pada kapiran. Ora kaya gue. Sing ngurusi tumpeng, sing ngurusi snack, sing ngurusi wedang ben tangga-tanggane jenengan. Lah kula pripun Jagung grok ndong nganggo wong tua.
Lah kepripun? Idza mata bnu adam in qata amaluhu illa min thalathin shadaqatin jariyah au ilmin yuntafa'u bi awwalatin salihin yad'ula. Anak cucu Adam seda. Sedane anak cucu Adam kulon jenengan benjang seda. Wong nek wis mati wis ora teyeng ngamal apa-apa. Puasa ya wis ora teyeng, sembahyang ya babar blas. Ana wong mati mayit pada mangkat pengajian. Pada sembahyang ora nanak. Wong nek wis mati, mati sakabehane ngamale. Illa min zalazin, kecuali telung ngamal sing terus mengalirkan dunia tekan ngalam kubur. Dadi wong tua pangapunten menungsa kue mati nang ngalam kubur esi oli punjungan kang ngalam dunia, esi oli menerima transferan kiriman pulsa kang alam dunia, kiriman ngamal ganjaran kang alam dunia sekang telung dalan. Siji sedekah jariyah. Sedekah jariyah, jari sekang tembung jariyah. Jari niku artine tangga teparo. Apa artine? Ya kuwe ngamal keapikan, ngamal kesaenan sing kena diparo. Contoh nang Karang Pucung Pak Kadus utawane Pak RW utawane lingkup RT, Pak RT nganakna bersih desa, bersih lingkungan RT, kerja bakti. Oke, dulur-dulur tekumpulaken. Kira-kira mbah mangke dalane setapak dicor kepriwe? Setuju Pak RT, mangkat. Karena swadaya lingkungan RT kumpulaken dana RT. Ibune takon karo panitia. Oke Pak RT, ribun Bu. Kayak lagi gawe acara apa kae? Rame-rame arep ngecor gili setapak kepriwe Ibu? Arep dicor apa? Dicor. Ya butuh semen akeh, yo mandanake iki mandanake semen sing dibutuhaken. Kira-kira rika butuh pirang sak semen? Ya kira-kira mandan dawa giline mandan kandel cor-corane ya kira-kira ya 50 sak mlebu. 50 sak apa? 50 sak Bu. Priwe si Bu arep nyumbang? Jelas nyangkep nyumbang. Arep nyumbang. Ibune nyumbang apa? Nyumbang aja ngasi ora. Pira rika butuh pira? 50 sak semen. 50 sak semen trok. Iya, rika nyumbang pira? Ya tak nyumbang 5 kilo bae. Ngarepe tak gagah nyumbang pira 5 kilo. Wong jenenge nyumbang ya semampune terus ikhlas. Mampu 5 kilo, ikhlas 5 kilo ya 5 kilo. Wong nyatan ikhlas mampune 5 kilo. Yang penting semangat di dalam ibadah. Napa sosial muamalah luar biasa. Selama 5 kilo ditandur semen nang dalan setapak, dalane dadi apik, dalane alus. Nggo liwat santri-santri ngaji, nggo liwat bocah mangan sekolah, nggo liwat ibune pada maring talun, maring tegalan, maring sawah, petani maring sawah, nggo liwat pedagang pada maring pasar, nggo liwat pada ngapa-ngapa lewat. Dalane apik, barokah dalane apik, ngapa-ngapa kepenak. Selama dalane dilewati dimanfaati wong akeh, barokah wong kathah. Ibu sing nyumbang 5 kilo kue mau nang alam kubur esioli transferan kiriman pulsa kang alam dunya selama dalane dimanfaat na wong pirang pirang mergane tanduran nang alam dunya esi anak wite esi anak panen terus gutul ngalam kubur ganjarne dikirim punjungan gutul ngalam kubur itu yang namanya sedekah jariyah. Nomor loro awil menyuntafang ubi ilmu manfaat mau ibu neng ngajarkan Fatihah wong tesi ngajarkan sambun zeta tapi Fatihah si langgeng nang anak putu nih dia malakan maca Fatihah bulan balen wong tua nang alam kubur hati ini seneng merkane Fatihah sekang dalan kui mau ilmu ne manfaat ganjaran barokah ilmu sing bermanfaat. Nomor telu awwaladin salihin yad'ula ya kue anak-anak sing kepriwe sing saleh saliha yad'ula sing pada gelem donga. Mulane wajibe adalah anak-anake perkara tanggane kon pada kumpul sebatas ziyadah doa sebatas melu-melu nambahi donga. Tapi sing wajib yang utama pokok adalah keturunan anak-anaknya. Karena apa? Tembunge bukan al-kiyayin tapi awwaladin salihin yad'ula. Anak-anak kulon jenengan
sing soleh soliha, sing gelem melundungan dongang gowong tua, sing punting ngalam kubur. Allahumma lah menika mergane saestu kula jenengan temenanan anggone tengkarang pucung menjadikan anak-anak yang soleh soliha wong tua bau umpamane minimal Fatihah ya. Setelah itu wong tua kewajibannya tiga. Siji bocahe dibiayani. Loro bocahe diopeni dirumati. Telu bocahe dipriyat. Bocah biayani, bocah sekolah, bocah mondrok, bocah ngaji, bocah teng tepeki, bocah teng bunting ngaji, butuh ragat, butuh biaya. Biayani. Loro bocah diopeni rumati. Apa nih? Akhlake bocah, pendidikane bocah, terutama nek saged tata krama, nek saged saestu bocah diwarai basa krama. Yang menerapkan bahasa kerama diantaranya adalah yang wajib di pondok pesantren. Ngerti tata kerama bahasa kerama. Bocah wari bahasa Indonesia apik, apik. Indonesia mas apik. Bahasa nasional jos. Tapi wong Jawa aja ilang Jawane. Karena kalau saya pahami bahasa Indonesia dan bahasa Jawa masih tinggi derajat tentang tata krama bahasa Jawa. Contoh, ibu mare bocah bahasa Indonesia takoni nang Jakarta, bapak lagi ngapain? Tidur. Ibu tidur. Adek tidur. Kucingnya lagi ngapa? Tidur. Kucing be tidur pada-pada tidur. Tapi kita di Karang Pucung ngaji teng Mambaul Ihsan ngerti tata krama bahasa krama diajarkan luar biasa. Takoni tanggane, bapak siwek nopo dek? Siwek sare. Ibu sare. Lebih dur maning rojo nindru. Itu bahasa keraton nindru. Sing biasa umum di kalangan masyarakat bapak siwek nopo, ibu siwek nopo, sare. Kekasih kita bubu. Bubu. Ulin turu. Terus sama maning, kebo. Ya, mosok ana kebo sare kan ora mungkin kebo sare. Mijak lho, apa ya ndrekok lho. Betur lho ngeten niku. Iya, niku. Terus apa maning? Makan. Indonesia apik. Jakarta bahasa Indonesia di sekolahan bapak lagi ngapain? Makan. Ibu makan. Adik makan. Mamas makan. Mbak makan. Ulin makan. Kucing makan. Kebo makan. Soang makan. Bebek makan. Bahasa Indonesia. Tapi di Karangpucung ngerti bahasa Jawa luar biasa. Bapak siwek nopo dahar. Ibu dahar. Kekasih kita maem. Ulin mangan. Kucing nyekek badung. Coba artinya apa? Jawa itu tatarane luar biasa, ngerti strata sosial. Ngendi wong sing dihormati, ngendi awake dhewek, ngendi sing misal hewan-hewan menika. Kan ora mungkin ana hewan kebul siwek dahar, kebul dahar. Nah itulah ini hebate bahasa Jawa. Tur Jawa niku luar biasa. Kalau Indonesia jatuh, bahasa Arab jatuh napa, Gus? Sakoto. Sakoto tiba jatuh. Purbalingga. Ya Allah, tiba posisi tiba nih ngendi melu beda jenenge. Tiba nih maring ngarep pedongsok. Apa nang kene? Anak kedongsok, anak kejolong. Nah. Nang kene apa? Mencolot. Nang kene kejong, kejelongop. Kejongjong. Ya, wis wae kok wong iki lah. Tiba maring mburi kejengkang. Iringan guling. Glimpang. Tibane karo jagung kepengkok. Sakoto tiba jatuh, luar biasa. Arus beras. Kalau di Inggris, kalau sing nang pokoke ngene lah ya. Barat-baratan. Beras bahasa Inggrisnya nopo? Rice. Nasi nopo? Rice. Tapi kita di Purbalingga, ya Allah. Siki arus di Arab, rice di Inggris dan sebagainya. Siki pari, rice. Beras, rice. Gabah, rice. Seganim nopo?
niku rice, apa-apa rice, tapi kita di Purbalingga segane urung dimasak arane beras, berase si anak kulite jenenge gabah, gabah si anak godronge arane pari, pari datine gabah, gabah datine beras, beras cilik-cilik arane menir. Menir segane mateng, nek blondo jenenge sega, nek secuil jenenge upa. Nggih napa nggih? Lho, siki berase mateng dibuntel godrong gedang arane lontong, nangkan isi arus isi rice. Lontonge disogini iwak pitik jenenge arem-arem, disogini abon arane lemper, nangkan isi arus isi rice. Siki segane dibuntel godrong janur arane kupat, arane lepet, nangkan isi arus isi rice. Siki segane garing arane dawe. Ana sing kerak krek nek niko nang sidi dandang ayo. Kerak jerang jerangking. Ngene iku lho jerangking niku sing sega garing, sega aking niku nggih. Niku isi arus isi rice. Ana maning sega dipuntel godhong pring teng ngriki napa? Lah sumpil. Sumpil utawa upil, sumpil. Iku nggih. Hebat mulane wong Jawa tata krama, bahasa Indonesia monggo ndak apa-apa, bahasa nasional kita paham. Iya begitu bahasa nasional. Nek jenengan orang tiba bahasa Indonesia ya wagu maning jenengan nek tindakan tong Sunda, orang Sunda pakai bahasa Indonesia. Jeneng tindakan tong Madura, orang bahasa Madura ya bahasa Indonesia. Endi pundi-pundi kalau kita di Indonesia ndak bisa bahasa daerah masing-masing pakai bahasa nasional pemersatu bangsa Indonesia. Itulah hebatnya Indonesia. Lah tapi secara wong Jawa tata krama lebih tinggi derajat bahasa Jawa. Bocah dipasrahkan maring guru sekolahan formal. Ya ndak bisa. Kenapa? Guru siji kon rumat bocah 30 tekan patang puluh. Ya ora kesahit, ora kecandak. Mulane wajib akhlak anak adalah didikan dari keluarga orang tua. Ana guru lagi nulis nang papan tulis. Ki bocah mburi kae mburi dewek orang-orang. Minggir dulu, Bung, minggir dulu ndak sing ngeling-lingi. Jare ndak sing ngeling-lingi. Itulah kenapa tata krama kudu ditegakkan mergane apa? Kang aran saleh bagus atine. Kang aran saleh bagus atine karena map saring ilmu de laku tareka lan ma'rifate uga hakikat manjing rasane uga bener akhlake krana mapan saringe lwone dadi laras sing alim ngerti kelawan ilmu. Apapun di dunia wajib pakai ilmu, sampai ibadah pun wajib pakai ilmu. Cara santri nopo ngerti ibadah tanpa ilmu dadine apa ndro? Akmaluhu mardudatun la tuqbal. Ibadah tanpa ilmu ibadahnya tertolak, ngibadahe sia-sia. Contoh ngibadah sing tanpa ilmu apa ana? Ada bocah serem mempeng ngaji, bocah mempeng apa salate hebat, mempeng salate saking tresnane karo pangeran, ya Allah subuh 5 rakaat. Takoni karo ramane, wedene sembayang subuh teneng 5 rakaat nang nggih pakanu karo nggo ngesuk maning sing. Ngibadah karo ngesuk, sembayang karo nggo ngesuk jeremen singgah. Ngapunten, seneng ya seneng, tresna ya tresna ning tetep nganggo ilmu. Bocah salate apik, jos kita patut apresi, asik mantap bocah saleh, tapi nek tanpa ilmu ya malah bahaya. Ibadah tanpa ilmu ketika malam takbir kaya Allahu akbar Allah
Allahu akbar, Allahu akbar, la ilaha illallah, wallahu akbar, Allahu akbar, walillahil hamd. Pucah takbiran sembengi muput tileti salat subuh, subuhan lare terus madu satu sana pakai mau, kemudian jod banyu raketang segelas diombe, bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah sunai ping telu, bismillah maning. Alhamdulillah ya mergane sunai armangkat sholat id adalah kon pada mangan nginum secukupe. Beda kalau sholat Idul Adha, nek Idul Adha niku sunai setelah sholat nembe sunai pada mangan minum secukupe. Lah nek sholat Idul Fitri sebelum berangkat sholat id kon pada ngombe ora ketang banyu setegukan, bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah niki contoh nggih, iki bukane nyong ngelak ya ora, contoh wong ngaji ya butuh praktek. Dadi mulane niki bukan karena nyongke ngelak ora, mung lagi praktek. Nah, Allahumma. Lah kowe bocah e. Kowe bocah e. Bar adus-adus kae. Bar kowe terus dandan. Wong cinta karo Kanjeng Nabi ya serba-serbi putih. Klambine putih, kaos daleme putih, kupluke putih, tekan sempak ya putih, serba-serba putih. Mangkat paling gasik ngole tinggon sof pertama persis nang mburi imam, luar biasa. Bocah ngertine pokoke engko anger imame kelalen keliru, sing wajib lo terjadi kun fayakun. Jenenge be sembahyang setahun sepisan ya wajar imame kelalen di rokaat kedua. Salat Idul Fitri dua rokaat. Rokaat pertama sebelum Fatihah maca takbir ping pintu. Rokaat kedua maca takbir belum Fatihah maca takbir ping gangsal. Kersane Allah rokaat pertama lancar. Ping pintu Allahu Akbar, ping pintu bismillahirrahmanirrahim takon walambanin ya yeah. Nek nang kene Idul Fitri rakaat kedua suratane apa kulu mosok kulu sing mandan dawa sending bismillahirrahmanirrahim taha ma anzalna alaikal qur'ana litasqa illa dhankirudan limayyah tanzilam miman khalaqal ardu wa samawatil ula arrahman arrahmanu alal arasi istawa takkan rampung. Alhamdulillah beranjak rakaat kedua menyat Allahu Akbar kelalen imame ora maca takbir ping 5 ijik-ijik mlebu langsung maring suratul fa Allahu Akbar bismillahirrahmanirrahim alhamdulillahi rabbil alamin. Bocah kiye sidul nang mburi seru banget subhanallah. Kelingane apa mau imame kelalen kun ngelingaken syarat subaha ya dipraktekna. Mergane kelalen imame ora maca takbir pinggang sal mlebu Fatihah langsung alhamdulillahi rabbil alamin subhanallah arrahmanir rahim subhanallah maliki yaumiddin subhanallah tetingar tetap mlaku mburi tetap ngeyel. Iya imame tetap jalan mburi tetap dela-dela subaha tetep ngeyel teguku karo pendiri ya nek ngarep imame ya bener mburi asline ya juga bener benere kepriwe benere wong ngelingaken imam nyatane bener ora maca takbir ping tapi
tapi karepe makmum jare kon balik maring takbir ping 5. Nek anak kasus kaya niki nek nganti imame manut karo makmum bis Fatihah nang tengah-tengah mandeg balik maring takbir ping 5, salate batal. Karepe kepri bocae? Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanir rahim. Buri subhanallah Allahu akbar. Takbir maning malah dadine salate batal. Lha kudune kepriwe? Kudune Fatihah dirampungaken terus, suratan pendek secukupe nggih. Terus nggih biasa ruku sujud tahiyat akhir salam rampung. Lah takbire kepriwe? Yang lalu biarlah berlalu. Ojo nangis. Sing uwis ya uwis. Wis. Wis ta perjuangke sing bokarepke ning nyatane tresno mbok anggap ra ono aku iso lunga yen mbok sia-sia timbang saya lara. Ati iki tutu saka wasi sing ra iso saben dina mbok larani kelara-lara ning jero dodo nambahi peri ingati nging ati iki tutu saka watu sing ora iso sampun dina gawe tatu cukup lereno timbang saya acur aku tak terima mundur cekap semanten maturno. Tenang, cinta sejati bukan siapa yang memberi coklat tapi yang memberi seperangkat alat mobil tuh nikah. Latihan septaka dari sekarang. Iya ya mas ya, mbok kelalen sih. Mobil tuh saya terima nikahnya A binti B dengan seperangkat dawegan. Misalnya pun sak menika. Lah menjadikan generasi yang soleh dan soliha itu dicetak dari dua orang. Sopo suami karo istri. Mergane suami istri adalah sumber mengkone duwe anak. Mendidik anak dari keluarga adalah didikan suami dan istri, dan jadikan anak yang soleh soliha dari keluarga yang sakinah mawaddah warahmah, keluarga yang samawa ini tercipta oleh dua orang, suami wong lanang, istri wong wadon. Wong lanang kudu paham, wong lanang kudu ngerti bahwa nopo golet ibu untuk anak-anaknya ora segampang bolak-balik telapak tangan, tapi kudu ana perhitungan. Kenapa mergane wong wadon kue babon? Babon si ngeremi endruk-endruke. Diana babon ngeremi endruk selikur dina ayame babone anteng.
ndroge netes dewek-dewek. Tapi nek anak ayam angrem kok ayame pecicilan plendak-plendik. Ndroge ora sidati angrem ya akhire ndroge dadi ndrog goblok. Anak seperti itu, anak apik-apik kayak anak dari pendidikan seorang ibu. Dan apik-apik kayak seorang ibu istri adalah dari kasih sayang seorang suami. Kenapa? Wong lanang adalah presiden dalam rumah tangga. Mulane wong lanang kudu bisa ngerteni. Cari babon. Golet ibu untuk anak-anaknya kutungan mawa perhitungan petang pe petung. Nek cara santri lagune kepriwe? Ku cari-cari teman hidup yang sejati, sampai sekarang belum juga ku dapati. Ku ingin menikah cukup hanya sekali, rukun bahagia sampai anak cucu nanti. Ku cari-cari teman hidup yang sejati, sampai sekarang belum juga. Ku ingin menikah cukup hanya sekali, rukun bahagia sampai akhir hayat nanti. Golek garwa sigaraning nyawa kuwe kudu mawa petang petung, terutama wong lanang gede priyatine. Nek cara santri cara Pak Yai Ahmad Alimuddin napa ngendikane Mbah Wa minal laili fatahajjan bihi nafilatallaka asa ambataka rabbuka maqaman mahmuda. Bersyukur kepada ya suara cita lah Mbah dungo di malam hari rata-rata dongane lebih cepet dijabah karo Gusti Allah. Kulo titakoni loh kenang apa dungo di malam hari lebih cepet dijabah karo Allah? Logikane jenengan ngantri, jenengan maring peken, maring pasar, maring toko tuku barang, koh orang ana saingane, langka saingane, mesti oli ngaduli lebih cepet tur oli lebih akeh. Contoh logika, bu, ibune nate ziarah, ziarah wali, wali pundi sayang? Lo, Sunan Kali? Cirebon Sunan Gunung ya. Perhatikan makam wali rata-rata biasane kathah wong nyuwun sedekah dalam tanda kurung pengemis. Ibune dari Purbalingga jam sekarang jam 12 wayahe wayahe jam 12 ibune berangkat dari Purbalingga ngalor Pemalang munggah tol Kutul maring Demak sekitar kira-kira jam 4 jam gangsal. Wong dalane sepi ya jam 4 lah subuh. Ibune sampai sana pengemise ora patia akeh wong liyane pada turu. Ibu mudun kang bis kendaraan di babak pengemis ora akeh wong liyane turu, katakanlah mung wong loro dua pengemis. Nang sake ibu ana duit 10.000, duit receh dibagi wong loro, sepengemis kebagian 5.000 mergane pengemise ora akeh, wong pada liyane pada
turu. Beda nek awan-awan pengemise pirang pirang akeh tunggale akeh kancane pengemise katakanlah totale wong 10 duite 10.000 dibagi wong 10 sepengemis kebagian 1.000 oleh ora patia akeh tur suwe mergane dadak ngantri. Kenang apa berdoa di malam hari ndongan nang dipapan dijabah. Apapun waktunya iya dijabah. Gusti Allah ora kurangan apa-apa. Wis luar biasa Allah marang kawulane. Iya, tapi konyun karo Allah di malam hari lebih cepat dijabah karo Gusti. Allah mergane apa? Mergane meminta di malam hari lebih cepat, mergane langka saingane. Nek langka saingane berarti napa? Oleh lebih cepat tur lebih kathah. Allahumma dongo karo Allah terutama sing pada jombloan nyuwun bojo karo Gusti Allah. Dongane apa Mas? Di dalam doa malamku aku selalu memohon semoga nanti jodohku dia yang sayang padaku, soal miskin atau kaya, soal glowing atau tidak, bagiku tiada problema. Yang penting dia setia, beriman serta bertakwa. Hasilnya apa? Insya Allah nek pada gelem tahajud, hajat di malam hari ndonga nyuwun karo Allah. Kini telah ku dapati seorang teman sejati, dia cantik luhur budi santriwati spek bidadari. Syukur-syukur kini primekilah. Kayak hilang ya. Ini gara-gara buruh perawan tadi. Bubar. Yang orang bisa ngedep mana hasil suara. Orang bisa suai-suai ngedep mana. Itu. Jenenge wong berusaha ya anakalane. Gagal ya wajar. Jenenge bulet sing kepri-kepri ya. Gagal wis seneng karo jebule di nikah karo liyane ya wajar. Berarti urung jodone. Segala lagune cara santri ada. Sayang kisahku dengannya hanya sekejap saja. Dia menikah dengan pilihan abahnya. Larane pol. Lara ya. Sayang kisahku dengannya hanya sekejap saja. Dia menikah dengan kekasih barunya, walau harus menderita, namun ku tetap berdoa semoga dia yang ku cinta berbahagia. Kuwi nek cara lare-lare yayasan santri-santri Mambaul Ihsan. Ning cara ulin bocah Badung lagu nura kaya gua. Ketika gagal dalam cinta, hari demi hari yang kita lalui selalu ku ingat dan selalu ku kenang selama-lamanya. Impian harapan bersama dengan
semua kini semua hilang dan dirimu telah pergi tak mungkin kembali. Kamu boleh mengabaikan cintaku, tapi jangan mengabaikan kesehatanmu. Cerek. Itulah. Anak yang salih-saliha tercetak dari keluarga yang sakinah mawaddah warahmah. Lah keluarga yang sama ini tercetak oleh dua orang, suami dan istri. Istri kue jago, nopo? Suami kue jago, istri kue babon ya. Nah itulah, seperti itu gambarannya. Belok mas, belok. Kita berbudaya, mau nadane belok sepira mau. Pernah mau lagu ini apa? Lare-lare santri gugur gunung mau. Ayo konco, ayo konco, ngayahi karya neng projo. Rene, rene, rene gugur gunung tandang gawe. Sayong sayong rokon, bebarengan rokan cane. Lilolan legowo, kanggo mulyane negara. Siji loro, telu papat, mlaku papat, papat. Diulang ulungake munda enggal rampunge. Holopis kuntol baris, holopis kuntol baris, holopis kuntol baris, holopis kuntol baris. Napa? Kula alhamdulillah kalau pengen saged ziarah teng makam Sunan Kalijaga. Sanese sami tahlilan solawatan kulo dengan pedenya jang Sunan kula ingkang sowan ono kidung, tapi ora seru-seru dirian jang Sunan menika kidunge panjenengan kulo waos mugi-mugi kulo pikantuk barokah para wali nggih klebune nggih panjenengan jang Sunan kelingan sejarah para wali. Ono kidung ati yo rumaksa ing wengi teko hayo luput ing lara luput api kabe jim setan tatan poron panelohan tanono wani mewa penggawe Allah gunane wong luput geniate maling anto dan sedamring mambi tujo guno tantu momo tujo guno panzirno ing nek cara dalang om kulo termasuk dalang sing kudu nyeleneh gambar wayangan asli burine bos. Wow. Burine bos. Imut ya kaya nyong ya. Kayon. Hayun maknane urip. Mulane nek cara pewayangan niki mboten napa?
ora dimatuk-matukna, ora kating gatuk ora. Ki jere mbah-mbah kula sing dawu, turun temurun. Dalam pewayangan patetan sing dinggo ana patet 6 miringe kanan tengah jenenge patet 9 miring maring kiri arane patet menyuro. Ki maknane apa? Patet 6 kaya nek kaki dalang sore-sore kaya mau jam sangat tekan jam ora sebelum goro-goro kue nganggone patet 6. Patet 6 maknane apa? Menungso pertama adalah bakal dadi bocah 6. Mulane nek wong kue 6 mesti apa-apa karepe diambah, apa-apa karepe ngerti, apa-apa karepe nduweni. Kue bocah 6 ya kaya nyong lah. Loh nggih, apa nyong tua banget ya urung lah ya. 6 mulane nek padet 6 perang. Perang kae perang gede. Biasane bar jejeran anak huru-hara bar kowe metu maring pasawakan jaba perang gelut kegempuran rame. Itu simbol bocah 6 karepe hura-hura, karepe seneng-seneng, karepe ribut-ribut, karepe sing rame. Rame. Apa-apa pengen ngerti, apa-apa kudu duweni, kue wajar memang patet 6, 6 artine 6 bocah 6 apa-apa karepe kudu duweni, kudu ngerti. Ketika wis patet 9, menungsa kudu nyongo, kudu ngerti nih hakikat urip kue kepriwe. Goro, goro. Wis mulai alon. Menungsa sadar akan sepuh umure. Ngerti bahwa menungsa kue bakale pangkur mungkur kang dunya balik maring alam kubur. Sebelah rampung kaya jam teluk meh bubar patet menyuro. Menyuruh kulon jenengan kon pada iling temenanan karo Gusti Allah. Mulane umure menungsa dibagi beberapa. Siji umur likur. Mulane bar kalih dosa niku sanes kalih dosa setunggal. Bar 20 niku bukan 20 siji ora tapi selikur. Umur selikur wajib ngertine likur lingguh ning kursi. Mulane bocah nek menginjak umur selikur katos kula jenengan nggih kanca-kanca umur selikur munggah 20 23 wis mikiri likur lingguh kursi lingguh maknane jagong kursi jabatan wis ngoleti pangupa jiwa wis mikir kebu tuan mikir masa depan. Itu memang wajar umur likur mikiri ngolet kebutuhan pangupa jiwa mikir kedudukan jabatan pangkat dan sebagainya. Umur selikur rolikur telikur kados kula niku selikur likuran. Umur 25 nek cara purbaningga ngarane ini apa? Selawe. Seneng lanang wedon. Umur selawe apik nggo bojo. Sunae Kanjeng. Pun jenenge selawe adalah seneng seneng lanang wedon selawe. Seneng lanang wedon wajar tapi gembuh. Jumbo lanang wadon bangun rumah tangga. Menginjak umur selawe monggah tekan umur gangsal doso, mboten gangsal doso tapi jenenge 50. Seneng keton-ketonan. Umur 50 wis mulai mikir rambuté dadi putih, keton-ketonan awake dhewek. Iya ya. Rambutku wis putih. Iya ya. Untu wis mulai ambrol. Iya ya. Kuping mulai budeg. Iya ya. Sing mone aku nom, siki barang tua jaman nyong nom lah. Sing jenenge watu tak letak watu ni pecah. Siki barang wis tua nggo nyokot apem untune copot. Niku 50 seneng keton-ketonan awake dhewek. Mikiri anak-anake. Umur 50 munggah wis ora kober mikir awake dhewek, dipikir adalah anak-anak dan keturu. Nani anak apa-apa nggo anake, anak apa-apa nggo keturu. Nani umur 50 munggah wis mikiri nopo wau 50 seneng ketonan mikir awake dhewek men mengko bisa manfaati anak putune.
Mungga umur seket umure ora nem dosa ora sawidak suwe-suwe bakal tindak. Nggih napa nggih? Itulah wong Jawa kudu paham kudu mudeng. Mulane wong Jawa gawe lagu mengingatkan kematian arane tembange mocopat. Mocopat cacahe 11. Apa wae, Nduk? Terus? Mas Kumambang terus? Napa sayang? Mijil gambu. Sinom. Apa? Apa? Pucung kinandri terus dan sebagainya. Totale 11 min mudah dihafalkan ora kecaca-kecaca urutane anak. Ora sembarangan. Pertama lagune pertama menungsa kutu paham, pertama lagune menungsa ngalami adalah Mas Kumambang. Nyawa Kumambang nang swarga. Mudun maring wetenge ibu umur 4 bulan. Wis 4 bulan, 7 bulan termasuk kulo niki bayi sing urung wayahe lahir. Umume bayi kan lahirnya pira 9 tahun, pira 9 bulan 10 dina. Wong taun ya lahir jenggotan ya. Kulo niki lahir metu sekang wetenge biyung niku 6 bulan 8 dina. Premium apa? Prematur. Mulane barang kula lahir ketone ya gede dhuwur. Ketone gede dhuwur. Tapi mung cilik dhuwur. Ora apa-apalah, sing penting urip bae. Lah menika Mas Kumambang 9 bulan mijil. Mijil kuwe metu-metu dari perut ibu lahir kalam dunia. Nomor 3 lagune kinanti. Bocah barang mulai cilik mulai gede-gede-gede batita balita bocah kudu kinanti. Kanteni sangoni agomo kelawan akhlak. Mergane apik-apike bocah diwulang ketika masih sejak di dini. 2 tahun, 3 tahun, 4 tahun, 5 tahun. Kue rekaman nih si Jos, si apik cara tanduran nih cepet cilik di rumah cepet cilik apik dukulan nih bakalnya tambah apik. Tapi nih jor flower ya sing dipangan nular sing dipangan apa sing ora mati ora sita Allah. Yuk nomor pira mau? 4. Lagune adalah sinom. Bocah bakalnya dadi bocah nom. Bocah nek nom biasa nindap. Blek. Tergantung zaman ki nanti disangoni agama apa ora. Munggah sinom adalah lagune Asmarandana. Bocah mulai ke taman asmara jatuh cinta tai kucing rasa coklat. Wajar namanya juga cinta. Rasa cinta pasti ada pada makhluk yang bernyawa. Sejak lama sampai kini tetap suci dan abadi takkan hilang selamanya sampai datang akhir masa takkan hilang selamanya sampai datang akhir masa renungkanlah iku ber Smarandana wancar tapi menungsa kudu gambuh jumbuh lanang wadon bangun rumah tangga bar gambuh menungsa kudu eling menungsa bar gambuh nikah lakoni lagune arane dandang gula dandang kue pahit gula kue legi bar bojo merasakan bener-bener merasakan manis pahitnya kehidupan jaman bujang ora pati keras wong kencot wetenge dewek ora di duit dompete dewek bar bojo kayane. Wong di bojo ya kayane. Si surat seorang suami seorang mikir wetenge dhewek, berkat kelingan anake. Ngene wae nggih. Ibune kepungan-kepungan ya kelingan anake. Wis mikiri yang diru rumah. Dadi niku bener-bener merasakan kehidupan yang sesungguhnya. Tapi walaupun begitu, menungsa kudu tetap durma, mendarmakan harta benda ilmu khairun nas anfa'uhum linnas. Apik-apik menungsa yang bermanfaat untuk orang banyak. Kenapa? Menungsa mesuk bakal dadi tembange selanjutnya bakal pangkur, mungkur kang ngalam dunya. Rogol untune, budek kupinge, lamur mripate dan sebagainya.
siapa yang kami panjangkan umurnya, kami kurangi kenikmatannya bentuk kejadiannya. Ya kape disudah nikmati awak disudah karo Gusti Allah. Nah niku mumpung urung kecul tembang berikutnya, lagune namanya nopo barbangkur, lagune megat ruh. Megat kue copot lepas ruh kue nyawa, copot nyawa kang raga mati, bar menungsa mati gletak buntel mori, lagune arane pocung, menungsa dipocong buntel mori, mlebu maring lawang ciut 1x2 meter, dadine sluku sluku batok. Mulane wong tua, sing tua kue eling-eling diarani buyut, mergane siap-siap mlebu lawang. Iya. Dieling naken karenjeng Sunan Derajat Sayyid Syarifuddin. Menungsa wong tua kudu kelingan. Mulane wong tua sendure kaki sendure ini adalah buyut. Napa kelingan menungsa wis tua bakal buyut siap-siap mlebu lawang ciut. Menungsa mlebu lawang ciut takoni malaikat loro mungkar kelawan nakir, takoni karo malaikat menrebuka. Hah? Man rabbuka, kelangap lo ngotok. Ora tau ngerti agama, ora tau ngaji, ora tau kenal karo pangeran. Kelangap lo ngotok langsung priwe, mlebu langcut langsung ke priwe nang alam kubur dicanggah ceweng karo malaikat. Wedi teleng akhirat dadi wareng, mulane jago sing wedi anarane jago wareng. Bareng dadi wareng, udak-udak nang neraka, udak-udak nang neraka digantung kaya siwur, dudukem dalmadil kaya tarangan bodoh, lajur mumur kaya getebok bosok. Mulane pangkat menusa nang alam dunya, anak bapak simba buyut, canggah wareng udak-udak gantung siwur, tarangan bodoh getebok bosok. Yeh, niku dadi ngerti, oh iya iya iya, niku saking Sunan Derajat Sayyid Syarifuddin gawe lagu arane moco anak bapak simba buyut mlebu lewang ciut. Nek ora teng semori malaikat langsung canggah wareng udeg-udeg gantung siwur tarangan bodoh legetebek bosok. Apa niku nggih? Getebok apa? Bosok. Yo. Terus maning. Kalijaga Sunan Kalijaga gawe wayang. Wayang Sunan Kalijaga. Ketika wayange dadi cekel karo Jeng Sunan, wayangku iki wayang innalillahi wa inna ilaihi. Jere Sunan Derajat Dimas Kalijaga, wong Jawa urung pati yang ngerti tembung innalillahi. Pripun guru gawekno tembung sing memper mirip dan terjemahan dari innalillahi nopo? Ojo lali sangkan paraning dumadi. Sing tembung kowe mau ngerti telung perkara. Uripmu sekang ngendi? Nang purbalingga urip arep nggo ngapa? Besok mati bali kemaring ngendi? Telung perkara. Uripmu seko ngendi? Nang dunya arep nggo ngapa bae, nomor telu besok mati bali kemari ngendi. Mulane nang gulune wayang-wayang coretane tiga. Niki yo kowe atiru toke kuwi gulune wayang kowe. Ana coretan telu, kalimate menungsa kudu eling asale kang ndi, nang dunya uripe nggo ngapa bae, besok kudu kelingan bali kemari ngendi, mangkat selamat bali ke kudu selamat. Niku terus nopo wayang menggambarkan mulane wayang wah-wahane ayang-ayang. Menungsa kue wujude kaya digambarkan kaya wayang. Mulane wayang labu teboge gambarane bumi sing ditekulon jenengan. Kelire gambare jagat alam padang. Dhuwur kelir anak ireng-ireng gambarane langit. Blencong lampune wayang gambarane rembulan kelawan srengenge, gedhok keprak kaya kreketeging jejantung, ana bungah, ana susah, ana beja, ana cilaka sandrangane menungsa. Wayange sedih, gendinge sedih. Wayange seneng, gendinge seneng. Wayange sedih, gendinge melu sedih. Ana tangis layung layung. Tangise wong wedi mati kedongono
kuncenono wong mati mong sawu rong kungkonge weh kikonge kikong ora keton engge niku eh mulane wayang mulane nek jenang nonton wayang saben wayang karaktere beda ya menungsa mulane ketika wayang digelar jangson Kalijaga ngedep kembang cacahe telu kembang mawar kembang kenongo kembang kandil nek kula jenengan sekarang kenal jenenge kembang kembang goyang kembang telon kembang goyang kembang goyang siapa panganan ya iya ibu lah senang panganan lah kue mau kembang cacai teluan nang kembang mawar kelingan nang karang pucung uripmu kue mawar urip nang karang pucung kelingan oh urip nang alam dunia uripe mawar no warno apa baik anak mereka ini apa beana urip nang alam dunia kenongo urip nang alam dunia kenongo kenongo no kenong ini terserah kita sing penting ati kulon jenengan kon pada kandil kumandil ati kulon jenengan ngarzane Gusti Allah wayangnya beda-beda suaranya beda-beda kita ano Kang Santri menawi jenengan arep ana sing dalang niki bah niki wayang nyuarakna wayang wayang ending geluk suarane gandem gagah wayang dengar suarane mantan cilik wayang buta suarane ya gandarwa nek wayang berkudara gede dhuwur kaya nyonglek suarane ya gagah brata kaya goreng mulo kaya gareng bratasena ki gede dhuwur berkudara ki gede dhuwur lah ya mak gede dhuwur aduh Bratasena, suarane Bratasena gagah. Bratasena kuwi wonge gedhe, dhuwur, dingklup, gagah. Ora pati seneng ngomong sekali ngomong gandem, gagah gedhe suarane. Diundang nang biyunge, walaupun ora tayang basak Werkudara tapi tetap ngajini maring wong tua. Bratasena, kula cah bagus putrane ibu kula. Ora meneng elek. Kanjeng ibu yo aku Bratasena yo Werkudara yo Sena Tano yo Gajah Sena yo Jagal Bilawa yo Pandhu Putra yo Putut Mujengiri wah ku ya wis ora beda kaya Werkudara ya kowe Werkudara beda karo Raden Arjuna Janaka paham gagah apa ora gagah Janaka kuwe beda kaya Werkudara. Nek Werkudara gedhe dhuwur gagah, nek ngomong ora pati kata tapi sekali ngomong gandem beda karo Janaka. Janaka kuwe bocah cilik putih gering dhuwur gondrong senenge blangkonan. Kene lagi cerita Janaka ya. Lagi cerita Janaka. Janaka bocahe gering dhuwur cilik putih gondrong senengane blang konan. Niku Raden Janaka. Contone Janaka. Janaka bocahe ngomong ora pati akeh ya kalem basane apik. Nek Werkudara ora teng basa sing Janaka basane apik. Janaka kulop Dananjaya. Kula wonten adawu sabda pangandika Kanjeng Ibu ingkang putra Punarajuna nggih Dananjaya kumbang ali-ali parto kesumo Kanjeng Ibu wonten dawuh menapa Ibu iku lah Gandarwa nanggap nyesuk karang pucung ya cara apalah apa cara pitulasan apa-apa iku dadi lumayan apa anu suranan apa-apa ya gue. Dalange ora kudu. Dalange ora kudu nyong, sementing ya nanggap dalang ulin. Ya karo promosi. Ya. Ana wayange gedhe dhuwur, Gandarwa suarane ya medeni. Nggih kanca-kanca kangkang santri sing badhe dalang bocoran. Ya, suara wayang
Gandarwa rene medeni, suarane ya medeni, menikin dengluk suarane dari tenggorokan. Nek carang nyong yang rene suarane kang telak, iki bae. Ya. Dipekek suarane. Karena dengluk beda nek dengar cilik, tapi nek dengluk gede dipekek niki tenggorokane. Sapa ya? Dasamuka ketemu adine Kumbakarna. Nek Dasamuka dengar gagah kemerincing, jagat dewa Bandaraya, jagat Pramudita, welah dalah. Iyo bandaku, yo dunyaku, yo ngamal, ngamalku dhewe. Yayi Kumbakarna, yayi. Gede dhuwur, Gandarwa sorane gede. Perhatikan Rene, Rene buta, suaranya juga seperti itu. Kumbakarna. Lah, wis gambaran ya, suara seperti itu ya. Lah, dalah. Oh. Bujling bujling Bardoko glablis laknat lagune ya. Ya. Oh. Saget nggih? Saget. Kula ditakoni Mas, suarane buta bisane belajar gede suarane kepriwe? Mas, nyong kuwi gemien, lombane kuwi awale kuwi kang lomba adan. Lomba adan nggih dilatih teng gurune kula Rama Kyai Sirajul Munir waktu itu. SD kula belajar adan. Mulai olah vokal mau copat pokoknya nyong pokoknya lomba suara-suara nyong melu antek suara hati nyong melu suara hati seorang suami biarlah berlalu iku lomba dan kulo belajar cengkok adzan belajar tata cara nih suara gede suara cilik dari ya ke barokah adzan dari kulo mantan dayang lagu-lagu Purbalingga. Lho, rin ku SD kula pun ngoleksi lagu-lagu Purbalingga. Nang gunung gung liwang liwung, lahir bocah sing dadi wong agung, mbah buyute tentara Indonesia, gagah perkasa lan berwibawa, Sudirman panglima besar, kaya Kyai Enom ngagem blangkon. Lagune lho ya. Digawe patunge nang bupati, jumenenge nang bundaran HI. Ani. Menawane kanu bakul rema. Apa gue? Semara landung, semara sing dawa. Gelung gede karang Banjar. Nggih. Terus lagu maning kaya Duku Kali Kajar ya ana maning. Ana maning lagune O Wabong. Lho, ana maning sing nggih. Ya Prawan Pabrik. Megat megot. Jengkat jengkit nang sedel kulit piye gue. Iya, saestu kula iki belajar ngeteni kok, Pak, temenan. Ana maning modele wong Purbalingga. Golet pangan kawe keker sedunia, embu kesurupan aku orang ngerti ana wong kok roti. Apa lagune? Dan lagu-lagu kulon jenengan gitu paham. Niku Purbalingga bangun tak temenan kula lagune jenengan sing kaya niku lagune SD kula pun mulai belajar lagu-lagu Banyumasan, Purbalinggan dan sebagainya. Mulai SMP kula belajar EBGBGan. Temenan Mas, mung jenengan orang ngandel. Tapi kan EBG kula beda. Ya nek pada jogetan tepan panak nadane ana ricik-ricik ana pindrong kulon oh dadi mudeng nang kuping oh kendangane seperti ini dan sebagainya. SD sing gelem bakar menyan nyongtok. SD bakar menyan saking pengine kaya suasana ebek bakar menyan. Menyane nyolong ngene kakine. Tapi itulah sejarah ya Allah. Saking kepengine, bukan perkara apa-apa, perkara wangine enak, perkara nggih, perkara suasanane kaya suasana ebek. Kalau jenengan takon, apa ebek itu baik? Baik.
dalam sisi iktibar pelajaran. Contoh, wong nek berilmu kudu di ilmu ini kudu ngerti. Menilai sesuatu hikmahe dideleng. Nopo ebek di sawang. Kae simbol dulu keneng apa ana ebek di sawang. Ebek nek wuruk nek mendem. Ora bisa mbedak nak ndi segak ndi beling. Ora bisa mbedak nak ndi roti ndi tepes kelapa. Enak-enak roti milih ya banyu, banyu kembang, banyu godrong dad, dadap dan dialiane. Kae simbol wong nek ado kang pangeran, wong nek ado kang Gusti Allah, orang ngerti aturan agama apa-apa diplok, apa-apa dibadruk, apa-apa dileg. Orang ngerti halal, orang ngerti haram. Simbol jane seperti itu. Wong nek mendem, wong mendem kan orang kelingan apa-apa? Orang kelingan apa maning kelingan Gusti Allah engkal. Dulu redek kadang kala sekora wano men mendem ilang pikirane wah pikirane akhirnya ngantin iku itu simbol simbol bahwa apa ebek-ebek kan kaya maknane wong nek mendem mendem dalam arti ado kang Gusti Allah orang ngerti agama orang bisa membedakan di halan di haram pokoknya enak ya dipangan di blok itu simbol mulai kulo meninggalkan dunia per ebek-ebekan munggah maring dunia perwa yangan temenan kulo saya setundal wayang ya Allah. Pertama kula ora percaya apa iya wong siji suarane beda-beda. Kula ora percaya apa iya wong siji bisa dok tangane apa iya wong siji bisa cerak-cerak apane sikile. Kula mboten percaya ora mungkin wong siji suarane akeh ora mungkin. Kula masih pertanyaan ora mungkin. Barang kula pelajari jebule iya. Lambene moni, mripate melek, kuping yang ngrungokna gending, ngerti kendang, ngerti gong, ngerti apa sing ora. Kemudian pikirannya jalan mikir lakon, tangannya nyekel kotak dodok, nyekel wayang, sikilin jejak kebrak, cek. Sewengi mulai jam sangat tekan jam 4 esok. Mulanya orang lemu. Itu ya Allah, inilah ya Masya Allah. Lah itulah kulon jenengan pahami sarang-sarang kulon jenengan ya mugi-mugi kulon jenengan genipun ngalah barokah sang janing poro wali saya itu wonten karang kucung kerta negara berbalingga pinaringan keluarga sakinah mawaddata warahmah wabarakah dari yang kang soleh kang soleh larang kang alim alimah Allahumma Allahumma salli wa sallim ala sayyidina wa maulana Muhammadin adada ma fi ilmi lahi salatan daimatan bidawami mul Ilahi ana carane dakwah kelawan budaya umpamane kaya Sunan Kalijaga pitutore mlebu ati ora krasa tuntunan agama bisa diamalno acarane wali songo werna-werna zikir tahlil kirim donga lakonana maca Quran lan shalawat kulinakno ziarah kubur aja nganti dilaleno doa linga iki zamane wis tuwa tontonan agama do dianggep kuno lakonono ajarane wali songo sing ora kersa aja nyacat aja ngina Allahumma salli wa sallim ala
Sayyidina wa Maulana Muhammadin adada ma fi ilmi lahi salatan da'imatan fi dawami mulki lahi sallu ala nabi Muhammad. Sempurnane wong ngaji nek ditutup ngantos donga panutup, kula nggih tabarukan wontening Mambaul Ihsan wonten ngasanipun Rama Kiai Haji Ahmad Baidowi pepundhen guru kula. Monggo sarang-sarang sak menika saking pranata cara pembawaan sarak. Monggo katuran ngarsanipun masyayikh, ngarsanipun para alim, kula ugi nderek ngalap barokahe ngarsanipun sedaya para alim, para kiai. Mugi-mugi Karang Pucung, mugi-mugi Kertanegara sakukupan sedaya pinarengan berkah Allah lantaran para ulama, para alim. Allahumma monggo ampun bubar katetepaken, katerasaken kapungkasan kalian donga panutup katuran saking bapak wacara wekdal panggenan kula terus cecekipun. Wallahul muwaffiq ila amin thariq. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. حفظك ومعروفة الله بشفاة رسول الله صلى الله عليه وسلم. الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل وسلم على سيدنا وحبيبنا وشفينا وكريمنا وأظهرنا ومولانا محمد وسلم ربي الله تعالى كل صحابة رسول الله أجمعين آمين. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. حمدا شاكرين، حمدا نعيمين، حمدا ذاكرين، حمدا يوافي نعمه ويكافي مزيد.